lek golek pul rek akeh rek. Iki digodhog. Ki epul. Epul ya. Nyaman. Aduh, arek jalanan iki lembek. Kon golek pul iki. Kayak sikil rek. Oh, ki. Ya wes delek kono to. Arek kok balik kok. Nanti lah kono banyu iki ae angel-angel hidup iki nek odo ae oh aku golek kul iki tanggapan berapa yang tahu tablet oh balik tablet ayo kampung wah balik tablet ayo tablet kena dipol ki aduh lek nek sikil rek mau di angel tuh no tablet mana sang oh kamu tuh aturan ada ini lo tablet aturan tinggal seminggu 500 loh nanti aduh sepak terus bakul terus dulu tahu bakul terus toh terus bakulnya dulu aduh payah wes tekno aduh siraman lo aduh rusak piye iku wes ayo sampai gejol ayo tekan gejol ayo kapok kita nang sing iku lho gede waduh nanggung iku tau ayo lekol kita lagi golek kula celek telong itu lagi golek kol oh dah ayo sampai ke gantungan ni tadi oh berat ayo kapok ayo lo nanti mendadak kok belara datanya iku lho lah oh dia apa meneh to oh tablet oh man loh piye to loh lha kok malah ngono kuwi loh rungokno komandane omong ku to lah piye lah ngono cecek aku cemburu aku loh wes wedi nang kono nah aduh kan mantep benar beda kono to sampai lali aku ku babu wes celok apa iku celok apa kemangan to ayo to Loh, kok payung kan udah udan pinggir kan beda itu. Loh, jalur apa gimana? Loh, bakar pul lah. Loh, udah kau bakar, coba kita bak. Loh, dah sampai. Ayo, tel kau dibakar tel loh. Ayo, jalur ini minyak itu. Ayo, ngapa itu? Nah. Samdek ka manuk samdek
satu emas. Nah, sampai. Dicoba nih, coba. Gila, metuku sih tenan yo. Waduh, sakti ngono tuh. Celenge gumun niku. Kayak dulu cabul lah ngene to. Ya selete. Ayo, anak. Ayo. Kok kate kesel ngene niku tok borongan iki. Iki borongan. Jelek lho apa? Iya lagu iya. Iya. Oke, baik. Jaran ucul. Oh, Pak Setan jalan ucul Pak Setan. Ya wis dituruti. Orangnya jalan ucul Pak Setan. Orangnya jalan ucul. Oh, jalan ucul nanti Pak Setan. Arari saya gue cara nucul ya. Oke. Ayo dilatih Pak Setan. Dilatih ini jalan ucul dari marah. Pak, jalan ucul Pak. Ayo. Ngamuk Pak Setan hari ini. Jalan ucul ayo dilatih. Tuh, Pak Setan ngamuk kan kita diturutin loh.
gede ngopo Pak Dita. Tapi oh jadi sawer, ya sawer Pak. Ayo. Kendangi tak muni nanti sawer Pak. Ayo. Ayo kendangi kok nyawer. Tangane. Kendangi mogok kan tadi sawer kemarin. Ayo. Tangane kemeng jerene kendane. Tolong Joget sik baru disawer. Joget sik baru disawer. isi kok ora ngarep kuwi. Ini kontol. Lepe saya lepe. Ayo jadi ngopo mana ini Pak Dita. Boy